engko aku ya lambeku melu ndrewiwil. Iya. Nembang-nembang gong nembangno. Sing celasik-celasik. Iya. Sing klasik. Sing klasik iki sing kaya bakmu sik nyemek-nyemek. Iya. Aku baru ngrungokke genderan kok lagian kok. Ha iya. Apike. Oh, apik to, Gong? Apik. Iki mau ceritane lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Iya. Kuwi bingung aku. Mau iki Mas admin WA, WhatsApp. Apa? WhatsApp. WhatsApp ki apa? Aplikasi ijo kae lho. Aplikasi ijo ki oke lho, Gong. Ora marake 300 meter. Jorok ngono. Ora marake jorok. Engko digoleki sing di sekitar. Sing di sekitar mengko terus ana 100 M. Ana sing 300 M. Apa kuwi, Gong? Mbok aku ya ora ngerti kok. 5 meter. Ana sing 5 meter barang. WhatsApp kae lho, aplikasi sing dienggo kirim-kiriman pesan. Iya. Kirim-kiriman pesan. Oh, WA, oh. Dikirimi, Mas Bro, sesuk tanggal 12 lakone iki ya Sekar Pudak Tunjung Biru. Waduh. Terus dikirimi link. Dikirimi apa? Link. Linknya tak buka dadak nggo VPN jarene. Gong mbok ora ngawur wae kok aman ah. Wis wirang-wirang sisano. Wis ben ora masalah. Wis. Dikirimi karo sapa? Karo admine, karo Mas Gunawan. Oh, mawa racun, mawa wisa jebul kae. Heeh. Ngirimi link sing terus tak kok rasa dibuka ya Mas. Wah, kleru berarti sing iki ngono. Terus dikirimi darane le buka dadak nganggo Opera Mini. Iki lho buriku lho sing ngomongi dudu aku. Kok tak download ah. Waduh, ana sing njaluk dikirim. Mbok buka nang Play Store. Terus tak buka tak setel. Waduh, iki lakon apa ya aku kok kaya durung tau krungu. Durung tau ngerti iki kok terus mikir asam lambunge kumat lah ya langsung WA Mbah Geter. Mbah niki ngenjang tanggal 12 lakone Sekar Pudak Tunjung Biru niki pripun nggih Mbah? Lah kok centang siji saya kemut-kemut aku. Ayo. Centang siji iki waduh iki kok centang siji kok aduh kepit cenut. Terus nggon potong semua blek ngono kae terus langsung ngambil opsi kedua. Apa opsi kedua? Om Kejuan tak telepon, tak WA. Om Sekar Pudak Tunjung Biru iki lakone apa Om? Tak kirimi linke jebret. Oh, terus ditelepon aku. Ditelepon. Heeh, ditelepon. Halo nelpon ki setengah 2 bengi. Karo ya ngrembug rahasia wong lanang ki ya. Sing nggon 300 meter mau lho. Heeh, ditelepon terus. Deng iki. Deng kuwi iki lakone ketoke lakon Semar Boyong. Lho, Semar Boyong Pak Om? Heeh. Kuwi nggon anu jejere ana Anuman karo Gatotkaca ora? Tak duleki tak buka linke cetuk. Ana iki, Om. Wah ya berarti kuwi Semar Boyong ya mengko tak golekke ya aku ana kok naskahe kuwi. Saka Mbah Geter ya niki naskahe. Oh iya. Oh nggih Om, nggih matur nuwun Om. Lah, ora suwe terus Mbah Geter klunting. Wah. Iki trontong pepajer. Ana
ana trontong-trontong pepadang. Terus sikis tak bae. Terus tak goodbye ngono kuwi sik. Mbak Geter iki langsung, "Wah, sorry iki lagi bar entek paket datane." "Oh, nggih, Mbak, nggih." Terus bar kuwi terus kuwi lakon padha karo Semar Boyong. Ya mengko tak gaweke iki. Terus ditelepon, "Nggih, Mbak, kula sampun nyuwun Om Keswan ning nggih saking sami kalih saking nggone Mbah Geter." "Heeh, kuwi padha karo nggon aku kuwi nggone Keswan ning ora komplit nang nggone Keswan ki." "Oh, ngono, Bang. Heeh, ngono kuwi." Ora komplit kuwi ora ana perange Gatotkaca karo Anoman. "Oh, ngono." "Heeh, terus aku ya terus wah nggih. Lah terus pripun nggih, Mbah?" "Oh, ya mengko tak gaweke, mengko tak lembure." "Oh, nggih siap, Mbah, siap matur sembah nuwun." Heeh, terus ora les pirang jam ngono kuwi wis lha iki lakone wis dadi di print PDF, formate PDF ya. "Oh, nggih, Mbah." Wis terus tak printing. Ya, terus bar kuwi sikis WA meneh. WA meneh terus piye, Ding? Ngono. Pun niki pun enten lakone, Om. Oh, ya waduh, lah iki aku tak kirimi iso dibuka ora? Mboten saged, Om. Nek buka nganggo PS aja nganggo Google. Gagal entuk jarum. Ya. Ya wis ngono kuwi lah intine critane wong mumet. Aku wong mumet ngene iki. Terus lah kok WA masuk WA pesan ning Mbah Geter iki. Sesuk sing tanggal 16 lakone jumenengan Parikesit sisan tak gawe iki tak lemburke sisan. Aku, "Oh, nggih, siap, Mbah, sembah nuwun." Ya. Nah, terus sikis WA meneh. Tanggal 16 ana bintang tamune urung. Ora sida gaweke naskah kok terus arep madeg bintang tamu. Iya. Aduh. Wah, wis iki kemresek omongane pisan iki pisan. Wis ora kena digugu iki pisan iki. Yamene jam-jame wong wis jam 2 mulane wis ora kena digugu iki omonganku. Iya. Wis kene nembang-nembang yo. Yo. Sing klasik-klasik. Aku nek gara-gara kok ora metu. Ora metu bubur ngene. Apa jenenge? Aduh. Kok dadi bubur to? Ora metu uler kambang. Kurang rasane. Sapa kok? Sapa ya? Sing tau ngekos. Kae pojok dhewe kae. Sing tau ngekos. Ngekos ning endi, Mas? Ha seneng ngono kuwi Aku ra mengkos ten manggon ning kene. Oh. Manggon didane ora ngekos, Bu. Kok mengkos? Nggih alhamdulillah nggih sehat Mas Gading. Wow deg-degane aku. Waduh. Ternyata lumayan malah saya apik. Ini suaraku gerok ya Mas. Gerok ora masalah. Nggih kokean ngemut ngalu permen wae. Kepiye? Permen wae kopiku tadi yo nganu patuk. Waduh. Apa krungu kata-kata ngemut kok juk ming. Aku nek krungu kata-kata ngemut iki terus. Permen. Terus
Ha ngemut permen kopiku. Ngemut permen kopi, kapal api mbok kapale sing dimut. Kira-kira jangkare ora amot ya ora antene. Ora amot lambene. Kon ngemut kok kapal. Ngopo? Emang guyu kok men to? Basan mari suaramu atos. Ngelingi mau turu ning Nendi? mobil. Iki Aku pengen ditunggu nang- kon mayang mah turu aku. Oh iya. Ah makane kuwi mergo dongaku ora mergo dipijitike suwan. Nah, dungane apa dungane? Muga-muga enggal sehat Mas Gading. Amin. Arepa karo aku sok nyelekit ya wis ben. Ora apa-apa. Heeh. Lah ora bapakne ora anake. Sampai suarane atos. Lah nggih pripun to jenengan iku wangune disia-sia. Wis tutup-tutupno leh sia-sia. Iki suaraku saya entek. Mbok ora usah nangis. Ngopo nangis aku ki cah ngalih. Engko tak tumbaske. Apa? Apa Mas Gading? Kopiku. Kopiku. Heeh, awak muni plebungan ngono. Plembungan ya gelem. Ya, mengko tak tumbaske plembungan telu cantolke ngono wis mebur alon-alon kae. Ya Allah. So kaya balon udara. Terus kok ngisor diplinteng kira-kira. Tus. Iya. Oh iya apa kowe iki terus ya ya wae. Ngegonge mbok sing pas kowe iki terus. Ya Plinteng sorry. to. Heeh. Bledos to lembungane. Hah? Aku nibani kowe. Wah aku endo. Tak paske, Wah aku endo meneh. tak paske. Aku tetep endo. Mengkurep ya saka mburi. Maksude le tiba. Leni bos saka mburi. Waduh. Wis kemresek iki wisan iki. Lur kambang, Mbah. Wah, kok mbah? Ya, Dik, wis, Dik. Le dandane 3 jam mbah. Ya. Apa terus arep apa nek ora, Mbah? Mbah aku mbah. Lah terus apa? Nduk. Ya ora nek nduk kena. Yes monggo lah mau ngundang mbah ya kena. Dik kasih. Yuk, gak ular yuk. Gak ular. Ulere sapa? Ha manut. Cerweng janma janma kang kon catahan cipa. Waduh. Nderekke, Pak. Jalirin yen cangkene terang teko selangit selang
buta oleh nyambut gawe sampun Oh, sampun. suaraku kaya ngene Oh, penyanyi metal. Rock and roll. Roll depan. Mbah iki mpun to? Wes Yakin? yakin wes Iki ana 3 lembar iki nganggur. walah mbok ya kene tak nggone preso 3 lembar kertas Lah ya wujude kan kertas. ya kene nek tenan Lah masa aku sing mrono, Mbah? aku merono Heeh. wah ya matur nuwun tak rono tenan cah Yo. cah duit aku padha kesuwen Karo joget, Mbah, karo joget. Karo joget. Ayo. Ngelindang dong, ngelindang. Tenang, ngelindang dong. Lompat sih. Ya. Ya. Aduh. Alah, to. Watu barangke dilebokke mik saiki. mek men ngerti kok lho suaraku ya iki ya tetep elek Bang dasare wis elek piye iki Iki 3 lembar siji. malah mengertoken Ora iki lho. Pira sak lembar, lembar? ya janjine pira mau Siji. ya wis sak-sake ning ana dalang ngapusi ki elek Wis ora aku elek kok. angsare elek ning ya ora ding nek kowe Esuk-esukan iki biasane 100. oh nah aku malah ming selawe Wah, ya saya tak goleke pecahe sik. ya ning nggon endi sike maksudnya nyambut gawe apa ning Nah. pindan ya ora yalah matur nuwun ya le cah bagus iki ngopo kok Iki dingko-engko men ra ketok. wong tuwa digremet-remet tangane Bu cacake yo ana hasrat aku Kena dinggo latihan. Nggo mbah. ya ora apa-apa nek gelem nyemplung sumur Ora. Tenang. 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 Ayo bejo orang glundung. Wes pancen juara tenan nek. Singa singaning sinden. Singa. Iya. Singa singaning raja. Ya. Wis, Gang. Wis. Saiki meneh. Jam pira to? Wah, sik jam setengah menit sih. Isih suwe. Iya. Apa meneh, Gang? Aku kuwi apa? Aku apa ya, Gang, sing kira-kira rada gumyak tur rada nyemek. Ha manut kuwe kok. Sik, ya aku sik, mugang gareng sik iki sing biasane wis mletik. Mletik apane? Mletik apane? Mletik mripate matamu kowe. Lagune Ben Padi. Ben Padi apa kok iso? Lesek cuman lho.
Ora gak habis pikir aku nek karo Mas Danu ki. Ono bae iki lho. Kok ne? Hanya Mas gara-gara wae kono Mas. Malah ketoke mletik. Hai. Mletik apake? Apane? Mletik sak apa-apane. Apa sidane iki gareng iki? Langsung jemenglung ya kena. Ah. Ilir ya aja ilir. Kok ndak sumilir. Ayo kuwi mau lesung jero manggung. Apa? Lesung jero manggung. Lesung jumengglung. Ayo. Aduh orang-orang. Aduh. Kor. Lasung jumangklong srayen balim dalan lasung jumangklong manakar mangumpul umandang kepaisan jroning brandesan tong tong tek tong tong gong tong tong tek gong tong tong tek tong gong tong tek gong Lasung jumangklong srayen balim dalan lasung jumangklong manakar mangumpul umandang kepaisan jroning brandesan tong tong tek tong gong tong tek tong gong tong tek tong gong tong tek Wis, Reng. Wis lesung jero manggung. Heeh. Bene apa mau? Lagune sapa? Padi. Iya. Ke ana WA meneh, Gong. WA apa? Request kadung tresno Pak Dalang. Saka sapa? Gepeng. Gepeng sapa ya? Gepeng Beceng. Gepeng Beceng iki sapa kuwi? Kancaku mbiyen. Kancaku SMKI. Pedalangan Karawitan. Ning suarane apik tenan. Tenan ora? Tenan Gong suarane apik. Kok iso ngerti nek suarane apik? Ayo ngerti wae wong tau nonton lete. Ateane gerong kok. Ateane gerong. Heeh. Nyambi ngrebab. Nyambi bonang bareng. Nyambi ngempul bareng. Dadi ngrebab karo ngempul bareng. Lanjut jur kepengin nek ngrebab karo ngempul bareng. Ayo bareng ini terus ngene. Ngaku disunduli. Iya. Kadung Kresna. Sing nembang sapa, Gong? Sing nembang. Nek adep kono ora ketok.
Mbak Mbak Tanjung Sari. Sapa? Mbak Tanjung Sari. Tanjung Sari sapa? Sapa, Kang? Kaya nada dering. Heeh. SMS. Wis ora jaman kok nganggo SMS. Mun aku sesuk metu kok. Selamat, Anda mendapatkan ruqyah online gratis. Terus ditelepon barang, halo kami dari pihak ruqyah online gratis. Anda mendapatkan limit pinjaman. Waduh. Tenan nek kurang ngapusi aku udah jenenge ruqyah gratis, aku arep diruqyah online gratis ngono kan jebul. Anda mendapatkan limit pinjaman 20 juta, bisa mencairkan sekarang dengan bunga 50%. Wah, yo le bayar megap-megap aku. Iya. Mbak Tanjung Sari. Nggih. Dalem Mas Bagong. Sugeng saiki esuk Sugeng enjang nggih. Sugeng enjang. Gimana? Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pun sehat? Sampun. Alhamdulillah. Anu jangan nombok mulih napa mboten? Oh, siap. Lho kok siap piye to? Kapan? Kapan ya? Karo iwak laut. Oh. Aja iwak akuarium lho. Enak toh janganku. Enak tenan. Jangane enak kok. Apa meneh kopi. Sing liyane lho tegese iki. Apa meneh tiwule. Tiwule sego tiwul. Meringin toh? Heeh. Lah iya. Apa meneh tempe garite. Wah. Aduh. Marake ingin. Ingin piye tempe Gawe, garite? tegese. Oh ngono. Ya sesuk munggah meneh. Heeh. Tak janganke. Tempe butel gombel. Apa kowe, Gong? Gak aku kuwi mesti mburine sing Aku ngomongi. ge. Ayo kowe Kuwi aku sing gur waton mburi. ngomong kok aku kok. Pokoke aku nek yah meneh iki kemresek aku wisan kuwi. Umume iki nek tempe buntel godhong. Aku ya buntel apa ayo? Gombal jarene. Nek tempe buntel gombal ki apa? Mulih. Wis jan rusak kabeh. Wis ora apa-apa yah meneh iki wayahe wong kemresek. Iki lho ayu iki usul, ya nek dibuntel. Nek diler. Lah apa sok diler? Yuk. Wis elek meneh to iki mburiku ki. Apa? Kok terus teneh serupat-seruput ngono. Ya, iki langsung apa nggo bawa? Langsung wae ya? Langsung Ya ya? langsung ya ora apa-apa. Ah ning ketoke apa nek nganggo bawa. Oh, bawa. Oke. Waduh, Waduh. sikis to iki. Kikeswan Pramuji. Kikis Wan DNA. Apa DNA? Embuh. Dwina Waika. Rina wangi dadi ati Wah jan apik tenan ya karangan. Allah Ya wis ben ora ngantuk-ngantuk lho. Wah kaya sing ngedram kemresek pisan kae. kayak gitu nek ana cimuk semangat Heeh, semangat banget kena ana sing niku. Pare. Kena dayane angin segara ki terus
Tanpa dahar tanpa hendra Wis ngedrampi terus ora mulih kok engko kok. Kowe lanjut pokoknya monggo. Lanjut ngapa? Lanjut. Kayung yon marang slirane tansah gumawang ing netra Arep nanjake bayaran bengi iki sing ngedram iki. Karo sing manja. Google Map kok. Padha-padha Google Map. jero ati kadung tresna Tur ya durung payu rabi ana. Waduh kaya wis ana asam lambunge urung rabi. Yes piye? tan liya among sliramu satemah laras marah Mas Bagong matur sembah nuwun. Truk. Pisan meneh, Gong. Pisan meneh iki. Iya. Iki gandang ning Parangtritis. Obyek wisata. Lagune Parangtritis. Karyanipun Pak Mantos. Kuwi Gong, nggo penutupan. Oh ya, oke. Dinggo penutupan iki, Tru. Oh ya, oke. Siap. Bukan. Yo, Gong.
Ulatmara Sang Harjuna esmunya kang kamanungsan kasrabanting kaing mungso Nolo garing Petruk lan kuwi Bagong lawanten dawuh Ndara lawanten dawuh Ndara kula Ndara Arjuna anakku Gatotkaca kang nalika samono kadhawan supaya suwaning karang kadempel supaya mboyong Kakang Semar lan bareng Gatotkaca suwanana ngersaning Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna manut ature Gatotkaca kanyata Kakang Semar ora kersa kaboyong ing Amarta lan ngemongi para Pandhawa lha nggih Den kakekne iki mboten ateges kok mboten purun ning ewuhaya ing pambudi merga niki sing ajeng boyong mboten namung para Pandhawa ning negara Pancawati negara Ngastina nggih do kepengin boyong mongko bapak niku mboten pilih kasih iya Petruk mula Kakang Semar banjur nyuwun bebono sapa wae ingkang bisa mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru ya kuwi ingkang bakal dimongi dening Kakang Semar. Lah nggih niku. Lajeng kersane Ndara Arjuna sakniki pripun? Mundi dawuhe Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna Arjuna supaya mbudidaya ngupadi Sekar Pudak Tunjung Biru. Mula kalenggan niki aku bakal munggah ngatasing kayangan suwan ngersani pukulun padha wenang nyuwun Sekar Pudak kuwi Petruk. Metlangening kalanggiman aklar pandamoncar tinon leraka konang surem sorote tan padang kasoran pajaring purnameng gegono dasare mongso katiga garing Petruk Bagong derekno aku daya-daya suwan ngersane pukulun padha nggih monggo kula dherekaken Gus.
Budata kadesaya Indraksa Maruta Pawana Maragana ing bocreng-bocreng lan padha cek-cekan lah dalah. Sasuwene aku pacabare sing alas iki ora satrio bagus-bagus ya ulungan. Dedeke ngringin langsung ayo ngaku. Ngaku sapa jenengan di omah sapa jenengan di omah Den? Buto. Ucapmu cari wis tanganmu sarawean kowe gegusah. Papo. Adalir satrio iki. Sapa jenengmu, Gus? Kowe takon marang aku. Genti aku takon. Sopo prajan mulan ngendi dangkamu? Ditakoni durung aku malah genti takon malah junjung dangka. Jamak lumaing wong dedalan. Wong takon genti pitakon ya. Yen kowe takon marang aku andeling negara bikungkung. Dedya. Plantang wis bali takon kowe sapa? Jenengmu lan ngendi pinangkamu? Ora ana jeneng kekasih kang ndak sanding. Lu makasih serbasamu nyoto ladak satria iki. Sapa kekasihmu, Den? Satria ing Madukara. Kekasih Raden Janaka Arjuna ya bermati. Raden Arjuna. Raja Batara kamu semedya menyang ngendi? Ngetutke tindaking suku nuruti kareping netra budining pangangen-angen. Alah talah. Yen kena daewan beti bali aja mbacut. Ora ana gawar kendeng kang ngalang-alangi lakuku. Oleh ya mbacut, ora oleh ya bakal mbacut. Ndas buta pating cengkelek. Ndak sampar, ndak sandung. Papo. Bocreng wis lajeng jangan wani dening aku. Apamu kang ndak wedeni? Kaci sugih, japa mantra? Ora ana jamaing satriya maguru marang Bathang Yaksa. Kaci dhuwur, ngempiling ndasing Yaksa rasah dadak nganggo ancik-ancik. Papo. Keparat kene jero kaya manuk branjangan kopat kapite kaya lotap angin. Kena daksa tak sabetke perbatang sumur kuandamu, Den.
Wah. Wujleng iblis lanat jek-jekan. Durung tau ngerti getis tetes ngerti-ngerti kancaku wis mati dadi bayangane yo. Wilio jarang aja sing jejeg-jejeg bengkong kaya aku belakno. Kekirek kekulung kowe. Meh rahina sumubang iwang haruna kadinetraning
anggorapuh sabdaning kukila renganigara sagetar Ung ilahing sekaring bawana langgeng ingkang marak sowan wayah ulun Lesmana lan Arjuna nanging boya teges ulun ban cindhe ban siladan mung murih ijang satolo-tolo ingkang ulun keparengake matur luwih dhisik jeneng kita Lesmana janur gunung kadingaren kita marak ana ngarasa ulun paran ingkang dadi wigatiningger duh pukulun kekiranganipun menapa paduka ingkang sampun pirsa dhateng legetaning manah kula pukulun ger murdaka sowan kita ana ngresa ulun iki sejatine kautus marang rakanira Prabu Rama Wijaya kinen nyuwun kembang budak Tunjung Biru kinarya pamboyong ing kake semaya ya mangkono mbuya nggih Lesmana dat kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun pramila keparenga sekar budak Tunjung Biru pukulun mengko dhisik Lesmana Arjuna nunggal sedya jeneng kita uga bakal nyuwun sekar budak Tunjung Biru uga kinarya punagi pamboyong ingkang Semar mangkono Arjuna kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.